Manuto galo kae gawange deloken. Iso mlebu kono ya, bismillah. Kowe iki piye to, Bal? Diarahke kon kae lho. Kok bleset ngiwa, bleset nengen. Karepmu ki piye to, Bal? Mbok yo manut. Bale dijak ngomongi karepe piye kae? Jane mataku ya wis fokus karo gawang, aning atiku kok fokus karo dhek. Wah, angel.